Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi kabaripun para siswa? Mugi tansah sehat lan semangat nggih. Ing kalodhangan menika, kula Ibu Happy Jangaro Semarina badhe nyariosaken cerita legenda. Inggih menika dumadine Desa Banyuasin ing Loano. Dumadine Desa Banyuasin ing Loano. Kacarita tumenggung Surya Nagara kagungan putra loro uger-uger lawang, asesilih Uda Menggala lan Nayatipa. Putra loro-lorone saben dina digladi ngelmu ulah kanuragan lan ngelmu kaprajan minangka kanggo sangu kanggo nyuli ramane dadi tumenggung. Dheweke digadhang supaya bisa dadi tumenggung. Nanging ana ing jero ati ora srek karo panemune ramane. Amarga dadi tumenggung iku uripe sarwa kecukupan. Kamangka wektu iku rakyate isih urip sengsara. Sawijining wengi, Uda Menggala lunga saka katemunggungan kanthi sangu kang mepet. Adine kang tansah nresnani kakange uga melu ngancani lunga. Kaya ngapa kagete Surya Negara sawise ngerti menawa anak lorone wis ora ana ing omah. Dheweke rumangsa kelangan banget amarga bocah loro mau pancen banget ditresnani. Kanthi dikancani abdi kinasih loro, tumenggung Surya Negara goleki putrane awan bengi ora kendhat. Lakune mengulon saka Ngayogyakarta. Tumenggung Surya Negara wis tekan ing satunggaling lepen kang cawang loro, yaiku Cawang Ngalor lan Cawang Mengulon. Nanging udakara sekiloan, cawang kali mau nyawiji dadi siji maneh. Cawang kali kang mengalor sing dienggo ngaso Surya Negara karo abdine. Nalika arep masak kanggo dhahar, uyah sing digawa saka kraton wis entek. Abdine banjur bingung. Tumenggung Surya Negara iku kalebu wong sekti mandraguna. Dheweke banjur ngetokake encis utawa keris cilik kang dituncepake ing kisma. Banjur metu banyune kang rasane asin lan kena kanggo masak. Banyu kang rasane asin kuwi suwe-suwe dadi gedhe lan amba. Atine tumenggung Surya Negara ora penak menawa tok banyu kuwi denengke. Pungkasan tlatah kono bakal kemelem dening banyu kang asin. Sawijining dina Surya Negara banjur menyang alas nggolek kebo belang kang ancase arep disembelih lan endase kanggo mepeti tuk banyu kang saya mbludag lan gedhe iku. Sawise tuk disumpeli nganggo endas kebo belang, pungkasan bisa mampet ora metu banyune asin. Nanging amarga saking kuwate banyu kang muncrat ing jero lemah, mula banyune njebol ing ereng-ereng gunung sakidule lan dadi sumur kang banyune asin kanthi amba kurang luwih diametere 3 meter. Ora let suwe tumenggung Surya Negara kasil bisa kepapak karo putra lelorone kanthi wilujeng. Nanging tetep ora gelem bali menyang kraton lan manggon ing kono. Wusanane Surya Negara bali menyang kraton dhewean mung karo abdine lan dadi tumenggung ing kraton maneh nganti tekan sedane. Putrane kang aran Uda Menggala lan Nayatipa tetep manggon ing kono. Papan panggonane tumenggung Surya Negara tekan saiki diarani Pesanggrahan lan saiki dadi omah dinese Camat Loano. Amarga papan kono biyene ana tuk kang rasane asin awujud sumur, mula tlatah sakupenge kono diarani Desa Banyuasin
kalebu wewengkon Kecamatan Loano, Kabupaten Purworejo. Wondene sumur kang asin mau isih ana ing Désa Banyuasin Separi, kang iline banyu diarani Kali Jebol. Dadi wong kang dadi cikal bakale Désa Banyuasin yaiku Uda Menggala lan Nayadipa kang disarèkaké ana ing Pesarean Bonang, Krajan Banyuasin Separi.